piye lah. Malas nang gedus ning omah wae karo musikan. Nana. Wih, dong mama, udah ya. Joni biasanya Joni. Lihat dia ning ndi yo. Nana. Pandangan pertama awal aku berjumpa. Kakekmu bir. Lebih ya, lewat ora deloki iki lho. Goblokmu gede sambo. Wes lah wis yo Joni ya. Apa Joni iki? Yo. Tunggu suara ledek ora? Nggih. Suara ledek. Kamu suara cedek. Ya ada cuci lagi yo. Udah merah. Kita gondol boyo. Udah mati. Oh, lah iki jebule sing ledekan ket mau to. Kenapa? Tak kira iki ledek tenan Jojo tak parane men delok jebule yo. Radio ketek siji. Ya kene kira yo timbangane sepi nang omah dhewe. Lah kowe ora ana rene. Mendingan nang aku kan rumokke iki ori-ori budaya Jawa. Soale gen budaya Jawa iki gen ra pan rayap. Pan rayap. Mandang iki. Kuwi tongkro, pan tongkro jenenge. Bentar kene aja nek. Iki lah opo tro. Noman setelahnya kok Wis retih. Wong Indonesia wis ngene iki, Jo. ngene iki. Indonesia ki kakean takon. Wis retih nek ngrungokke lagu wis takon. Bentar kene. Se. Aku ki meh anu, Jo. Oke. Menjeluk saran kowe. Sekarang piye meneh? Ini tak warai. Saran apa? Aku ki arep njeluk saran. Apa jenenge? Pengen duwe anu aja. Apa? Ben carane kulitku ki iso glowing, iso putih ngono. Piye carane? Lho wi. Kowe iki kok didit. Lah nak duit ki ya duwe aja. Nek trimone 5.000 aku Lho. dine saone. 5.000 kuwi entuk apa, Jon? Jon kuwi modele iki larang iki, Jon. Piro-piro. Jutaan. Lah kowe nggawane apa wis iso jutaan? Yo skincare oh. Kowe tipe ora? Skincare ki apa Yo nek? kuwi sing mari glowing lho, Jon. Sing keling-keling raine ya. Dadi ora? Dadi rambir. Yo reti nah aku. Lah iya, kowe dhewe berarti. Pacarku skincare apa skincarean kok skincarean. Kowe pengen Sing murah ana ora? sing murah ono. Apa? Skincare alami kuwi jenenge. Skincare alam. Alami herbal kuwi. Oh lah. Oh iya engko sik tak gawe. Yo. Manggawe we. Engko kan Kowe. Wis main saiki dhewe tapi males aku. jane apa, Mas? Lah wong yo wis yang ini kok. Tapi yo pengen glinder glowing. Lho, ngono ki bengi-bengi Jon. Bengi-bengi tinggal turu sesuai glowing. Tapi nak sing alami iki, langsung glowing. Biasanya ngomongnya wong ki nak apa pengen glowing ki re. Ini yo nganggo kuwi mau skincare kok. Iya. Kacek seminggu ki iso glowing. Ini nak iki paling mau terima perang menit tok langsung glowing. Kowe pengen ora? Padha luar-luar ini ya. Keling-keling iso ngocok. Ya wis.
pengen. Aku ngerti ya. Engko tak warai. Kowe gawe kono. Bisa aku iso dhewe. Iso dhewe. Wih, coba kae. Ndi aja? Kae, demi kok bakal lewat ya iki ya. Iki. Oh, iki yo. Wong dodol lewat pasar, Jon. Mat. Sopo iki, Jon? Weh, kawan lama sebelum Jon. Iya, sing bar Korea iki. Iya, Koreanan iki. Kira-kira iki Bos. Kenangan. Makasih ya, Jon. Iya, makasih, Jon. Benar. Semua ra petok ini. Semua ra petok iki. Makmur. Ya lu mesti dicopot to ya. Sama copot kae. Iya, Cai manjel. Mana sithik lho. kerjane nang Korea. Ayam. Jon. Nyam. Yo ngene iki, Jon. Nak umat urip ki koyo rodo, Jon. Nak man nek dhuwur kadang iso. Nek nang ngisor pasti gak belet. Yo kuwi sing mare ambune enggak masuk belas tenan kuwi. Kayak gak. Lah wi. Wes. Jangan terangkap ya. Ya Allah Gusti, lho nang Korea iki gaweanmu ngono ki. Lho, yo ngene iki yo, Jon. Wis urip yo digawe swantu ngene iki, Jon. Ning kowe tambah lemu. Rapopo. Ning kono mangane enak-enak soalnya. Cacing kok piye? Lho, yo ora cacing ning perut yo marai tidak bernutrisi yo, Ah, Jon. wis. Marai gede. Saiki aku ning kono belajar, pinter mulakno. Cermat ngene saiki, Jon. Dan yo. Jadi nang apa dungguyu? Ora apa-apa kok. Aku banyak diwarayano bahasa Korea. Oh, saiki ngene. Gampang-gampang wis, sing gampang apa sing angel? Sing gampang sik wis. Ini cerdas kok Korea, marke cerdas. Ya wis. Sing gampang. Annyeonghaseyo. Apa iki? Ini apa? Tabukan cangkem. Dijel tak. Aku tak muni menawane. Kok nak salah bener ke lho. Siap. Annyeonghaseyo. Bang. Kok napok cangkemku kasep piye? Lho, lha artinya apa? Tapukan cangkemku. Bang. Kamu apa to? Bentar putus apa? Lu udah ku tapuki bener apa salah kok ndak? Bang. Tosik, Jon. Padahal ora wedi. Wes lah, anu ndak tapuki terus wes kowe iki mesti ngerjani aku wis wegah. Tapi yo bener Jon. Lho, artinya apa? Tapukan cangkemku. Iya. Bener sepuluh nyanyi cangkem. Wes. Aku ini bos. Apa jenenge pengen wajahku ki iso glowing di sarane nggon. Heeh, wong iki milik kok wong luar ngono ya. Glowing iki sakjane gampang to. Apa? Ora perlu larang. Yo kuwi mergane kuwi resep tradisional ki ana mergane kuwi gen kanggo glowing kuwi wong Indonesia iso glowing wong Jawa ki iso glowing gara-gara resepe tradisional. Tradisional. Kanggo Jeni ini. mau yang ngakal sing tradisional, sing iya. murah. Bener ala. Bener kuwi. Semenit langsung dadi ya. Kowe nek tuku skincare sing larang kuwi sing mari glowing kuwi, wah Suwe. suwe kuwi. Nah, resep tradisional kuwi hitungan menit Yo, rampung. tetep. Ya, Jon. Yo, kene wis nglakoni ya. Ayo, mesti. Tenan kok. Aja lu gawe ngono. Lek ndang gawe sisa men glowing. Bisa. Yo wis ya. Yo. Tani ya wis kono dijagongan sik. Ndang nyetel musik-musik ngono lho, Lur. Taro apa kono lah sak. Ora golek lah, Lur. Lah, olah-olah ngono, Mas. Apa iki? Iki pot iki. Lah, Anggo kowe aku mau. foto iki. Heeh. Iki apa iki? Wah, pot narada. Pot sing dhewe nang terkembang. Memang Joni ya. Wih lah. Wah, langsung glowing pol iki. Coba ta. Cerah. Swangar men, Jon. Dewi kok apa ta? Ames ora? Ames-ames banget lho piye iki? Berbagi goreng anu, Mbak. Gede. Heeh, gede. Gimana aku anu aja. Lengan bekas. Ya Allah. Ampun melakno. Tapi kan glowing cepet.
ngene iki wis ra apa-apa, Jun. Tapi aku siji sing tak anu. Apa kuwi? Pengen putih. Putih. Cek, aku ngerti carane. Oh, iya. Tradisional. Tapi saya tradisional Iya. kok. Itu semen ya. Sampeyan. Yo, setan. Setan. Ini. Setan Jul, setan remu lu kok ngono. Ngare piye? Makin cepet yo. Piye? Serah. Aku ya kesel kok. Aku medeni Yo lu. Ini kok remu buka Pak Kewi mau Lah lah. aku rak yo pengen lek ndang putih cepet. Walah, caramu salah. Mau yo. Nah kayak glepong.